Randy, alhamdulillah saged kepanggih sedulur Wonosari niki dalu nika nggih. Mugi-mugi dados remening pengalih. Raketaken anggenipun pasederekan. Gondang poso
Oh, mboten napa-napa. Nggih, Pancen minangka kawontenane ngaten kok, pambuka. Nggih. Alhamdulillah diparingi rezeki. Toyo. Iya, minangka pambuka
milih sampun. Alhamdulillah nggih. Dalam menika penontonipun luar biasa. Inggih. Wah, sanget. Wah, piye Mas? Sesuk tindak rene neh. Nggih, mbok bilih dipun timbali malih. Nggih, alhamdulillah. Nggih. Nggih. Sesuk terus Pak Mariono sing ndak. Yo piyantune ning ngono lho. Nggih. Iki monggo ndone njaluk lagu Pak Diku. Ngersake napa, Mas? Artak sawet 500. Wah, tenan kuwi. Alhamdulillah, nggih. Patungan ro adine karo Mbak Su. Ayo ora apa-apa, sing penting rak genep ngono ya, Mas. Ayo madang sithik. Yo yo madang. Pun wonten apa dereng? Oh, alah, Jan. Mau kok ya ora sangu saka ngomah ngono lho, Jan. Bayar Apa-apa wis diparengke lu kok mau kae. Ayo ora apa-apa kok ya malah mareki kok ya. Saru nek ngono ki. Injih tasih minangkani pamundutan Mas. Nggih Mbak Tata. Penari. Penari sing ganteng dhewe. Lemu Sumangga dhewe. Mas Anang sak kanca. Lagune napa? Permintaannya apa, Mbak? Ngersake ninggal katresnan. Tinggal katresnan. Sapa sing ditinggal katresnan? Lah ya kuwi mbok kok sapa ngerti ana sik ketinggal ning kene atine rak ya. Amin. Amin. Sapa ya kira-kira? Semene iki sing kira-kira mangun ditinggal sing endi? Kira-kira Iya. Thank you.
pepeling keturutan sampun. kok pepeling. Dadi melu to aku. Sik sikit mah. Sik sikit. Ninggalkan tresnan sampun. Hei. Lah mau Kowe wis